Kanjeng Sultan. Ojo kakean tuk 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 tuk. Iki sik omong-omong karo tuk tak tuk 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 tak tuk tuk. Lho, jarene kok nabuh pentungan. Tapi lek ngomong dialog harus berhenti. Waduh, jenengan niku pelanggaran kok, Pak, Pak. Piye to kok ndek enek penerku kok. Jenengan madhep mriku mawon. Kowe mau kok pengen salah. Lho, kene omong tuk, ini omong tuk. Lah sing tukang nabuh pentungan. Jenengan sampe ki dalang kok bakul bakso. Pak, Pak, ngawon tuk rabu ipun pun jenengan lho, Kanjeng. Wis suwe. Mati ya lho. Aku dengar kerusakan menawa. Mbok menawa. Monggo Kanjeng mbok pilih pencenak. Kanjeng. Kanjeng Sultan. Loh, nanti kanjeng jenengan masuk angin to Gusti. Kanjeng Sultan, sakrawu pencenak. Monggo to. Mas, ya nganggo tembange aku manut kanca-kanca Nyuku Sumamardani. Monggo, dadoske dhisik. Nggih, ngiringi munggah Mas Kritik Kluthuk. Monggo. Sing kene iki Gayatri ya, Mas. Nggih, Mas. Sampeyan kok ya duwe kenangan nang ngene terminal Gayatri Tulungagung? Aung sedaya kok namung lakon to, Mas. Oh. Arep ora ning terminal, arep ora ning nggon omah. Sedaya menika nek sampun dados kegiatan rutin kula ndamel lagu nu sak petuke kasat mata dadi, Mas. Oh, iya ngono. Ikon-ikon Tulungagung wis tercakup. Sampeyan iki wong Blitar paling tidak ya punya lagu untuk daerah Blitar. Mboten saged. Sampun, Pak. Loh. Dapat lagu lo? Blitar? Lagu lo, Pak. Lagu niki judulnya Kankap Kanigoro, Pak. Apa wih? Apa? Lagu lo apa sih? Kankap Kanigoro. Kejauh cengengesan gue. Aku pegel bengi ini. Lagu lo. Bengi ini, seaku ini, gue putih api gaping. Bareng aku ireng gaping malah kayak madu mongso. Jenengan iki ngoten kok, Mas. Pripun? Oh, biasa len dawuhi pelawakmu, Mas, pun siap dereng, pun samnapta dereng. Lha kula sing lagi nyicit teko nggon lho jerat timbali. Kula ta wis kon mobil kon dalan kula cicil. Lah niki nyandro to. Irunge ati lipen. Masak kene lipen jalemu dandan piye lho. Aku mau sik totalan angkringan lah kok diceluk. Kok aku lho wae mampir Mas Angkringane, Mas. Sik, laguku lho. Wah, iya, Blitar. Iki Mas, iki sini Mbak, sithik Mbak. Masyaallah, tisu kering, Mbak. Aja kene. Kowe tak ratakne wis raumu kaya gemuk kok iso. Mas gandang karo to. Ora ikon Blitar piye? Lek Blitar nek tembange Blitar kutha cilik kan kawentar. Ini saya membuat lagu sebuah lagu yang milenial. Mergo Kankap menika menjadi objek wisata seluruh yang ada di Jawa Timur. Kabeh kulit tumplek-blek lek wisata yo ning Kankap Kanigoro Pak sakniki niku. Oh iya iya. Lho iya. Piye-piye nek umpama sampean mengabdikan sebagai warga masyarakat sini terus dalam karya sampean tuh terbentuk dengan sebuah lagu. Wis gawe iki. Iki judule Kankap Kanigoro. Mayor atau minor? Sak temu-temune. Lho nek pencipta ki mesti duwe dasar dulu. Kodnya apa gitu loh. C, C, Mas. Nah, mayor. C tok. Ya. Loh, lho. Lah arepe kuli bangunan po. Kok dijaluki nada C tok. Mesti nyepelekne aku. Lho, mboten ate ngertos sale, Mas. Lah nggih. Nek kula ale penjalan sok sering. Niki lho cobi. Makanya rata wae keris ora dibokong to, Mas. Wong ge keris ki bokonge nek sedet ora apik ngono. Jogaku ki mikir iki. Iya, iya.
pelawak iki ya kudu mikir apa pekerjaannya itu tetap pakai pikiran. Si Mang ya. Pakai C mayor, Mas. C mayor coba. Jane iki sing kurang pas nadane apa sing budek kupingmu? Wong ket mau wis ditangting-tangting kok ngono. Mayor mayor sing lho. Halah halah domongi kok. Mulane aja kaget sungguhan. Minor, Mas. Minor, Mas. Ya Allah. Mayor, mayor. Mayor. Jare wis dadi kobra. Nen kangkap kanigara. Aku tahu ngomong tresno. Tresnamu nek dodo. Nanging kowe karo wong liya. Paribasan ngombe orang-orang gelasi sing tak tresno ya mung kowe Hebat. Ampun tepuk tangan, soalnya nah. Niki sudah beredar di bengkel-bengkel terdekat, Mas. Jadi jenengan nek ajeng ngerti. Bengkel gundung lak cengelmu. Piye to, ngono wae kok salah. Maksudnya ki bengkel kuwi bengkel musik. Nggih, niki lho, Pak. Ngono lho. Ternyata Mas Kluthuk kuwi bathok bolu isi madu. Aleh madu ki nek seger tawone apik. Iki bathok bathok bolu isi telek iki. Oh, bocah oh, iya, butek koyo ngene kok iso botok. Ternyata di dalamnya itu nggih, Pak. Heeh. Mbanyole lagune ya mengena. Nggih lho, Pak. Tapi lagumu iki nadane tak teruske spontanitas situasional. Oke. Okay. Ayo iso tenan. Insyaallah. Pak Lurah namine sinten? Ya. Ya. Namine Pak Wendy. Ya. Ate Pak Alfandi. Alfandi. Piyayine bagus nyenengke ati. Iya pas. Piyantune ora endek tapi tinggi. Iya. Tresnane bojo sangat-sangat gemati. Berdua berdampingan insya Allah akeh rezeki. Ya. Aduh Gusti. Dan ini patut ditiru, Pak. Iya. Pak Fandi itu bagus, Pak. Itu saya tuh sudah kenal sudah lama. Terus beliaunya duduk dulu itu duduk di Lurah Ngelegok. Heeh, 3 tahun. Eh. Dan alhamdulillah sekarang duduk di kepemerintahan Kanigoro. Alhamdulillah. Ini juga PJ di kelurahan yang lain. Amin. Ini menunjukkan bahwasannya beliau itu tidak mempunyai ambisi di dalam dunia politik, di dalam dunia kepemerintahan. Ini bagus. Jadi prosesnya seperti itu, Pak. Lurah, neng lurah, PJ lurah, terus ben kedepannya sekcam, camat, terus kepala dinas itu hukumnya ngono kuwi. Umum, orang kayak jenengan. Iki bagus. Prosedurnya ada. Ya. Tingkatannya prosesnya ada. Lah aku neng kepala desa wis 2 periode loh, Mas. 2 periode tapi kan hanya satu desa. Belum pindah neng desa lain. Terus jenengan akhirnya langsung mempunyai cita-cita langsung berarti dus wakil bupati. Ya tau, biar neng-neng lah. Ya tau. Lah, ya tau. Quick on. Ya tau. Ya gak temu, akhirnya lah dadi tau.
Keduren ngono ya. Keduren. Prosesnya itu kudu ketok, ngene lho Pak. Loh, dadi Mbah Lurah Effendi kan nglegok kan negara terus PJ ning kelurahan juga. Lah iki lho Pak, ngene jalure bener. Jadi tidak harus meraih sukses dulu ya. Harus merasakan proses dulu. Merangkak dari bawah. Lurah sik, terus sekcam, terus camat, terus kepala dinas, baru langsung ning gone wakil bupati, terus bupati. Prosedurnya itu. Jelas, ora terus langsung dek lurah langsung wakil bupati ngono. Yen. Loh, ya batinku aku pengen merubah nasib kok Mas. Jenenge cara tembunge Jawa tekek nguntal cagak. Apa? Lah iya kuwi lho, wong wis tuwek kakek ndangak lah ya. Dadi anda pasar sing domen tak ewangi Mas iki omahmu ya. Aku ngene lho Mas. Aku iki pancen ya wis aku ini warga mungkin sudah tahu bahwa saya pernah mencalonkan diri sebagai wakil bupati. Karepku kan tembungi wong tuwek iki tak gegem. Nasib tidak akan berubah apabila manusia itu sendiri tidak merubah nasibnya. Iya, tapi harus disesuaikan dengan kemampuannya kita ngono lho Pak. Apa rumah aku wong mendur rumahmu? Kok padha karo ngelokne aku, kemampuan kita berarti kowe mendokne. Biasane oleh tak biasane lek adu argumen terus nesu, iku biasane rumangsa. Iki lek urusane ngene iki ngono ki, Pak. Ndak ngono ki jenenge awakmu padha karo. Lah nggih, jenengan seharusnya lembah mana lek nesu ngene iki berarti sampean rumangsa. Nesune Mas Eko ki bukan karo. Loh, sik aja melu-melu perkara iki. Aja melu-melu. Sampean ki berarti merendahkan aku. Tidak merendahkan tapi realita loh iki. Loh, lek perkara dadi ndak iki kuwi Gusti Allah nyatane aku wis berusaha. Mulane kleru sampean berusaha oleh derajate sampean dadi dalang ya dadi dalang. Titahe Gusti kang mulbek dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kae wis cop. Kelo. Ki Eko Kondo Presianto cop dadi dalang ya dadi dalang. Sampean arep tengel-tengel dadi apa? Ora dadi lah dadi. Duh, lek ora dadi karo ndak ki resiko Mas. Lah aku lho. Lho aku lho. Sampean biyen gawe tim sukses. Lho, mulanya sama lu rada hati, tapi yang sukses kan timu. Nek di tinggon ki, nek gon pencalonan ki, mesti ono timnya. Boh kui tim sukses, boh tim sing ora sukses. Tapi tujuannya lah satu misi, nah, satu. Gitu Mas. Jenenge salah, seharusnya bukan tim sukses. Terus? Kudune tim menuju sukses. Lah, lek ngomong tim sukses, itu yang diprioritaskan, yang diutamakan. Sing sukses, yo timnya sih. Perkara sing dicalon nih, dadilan urane sakarepmu. Lah nyatane kowe nek ngelokke Mas Eko kowe dengi nyalokke dewan ora dadi. Bukan dewan loh, tapi insya Allah ke depannya tahun 2024 ini saya juga akan ikut pesta demokrasi yang ada di Indonesia. Dan legislatif? Loh iya loh, ora percaya. Dewan loh. DPRD loh bos. Aku dadi wargamu mau milih kowe aku. Loh, mulane kowe tak kon pindahne Ponorogo ben ora dadi wargaku. Aku ngerti lek kowe aku dadi dewan. Entah-entahnya nek nyalon ke caleg diuncalin mesti dilek kok. Loh, tapi kan saya independen bro. Oh, apa ya? Saya mendirikan partai sendiri. Partaimu apa? Partaiku Hanoman. Apa kuwi? Pas calegnya modelnya cakil ini lagi pas. Loh, Hanoman. Kamu jangan menyepelekan dari sebuah nama loh, tapi artinya. Hanoman itu apa? Hanoman itu karena berangkat saya dari budaya, mergon di partai Hanoman itu hati nurani seniman. Oh iya ya. Iya no Pak. Partaiku no Pak. Dadi aku iso melek dadi seniman-seniman tidak kelompok nih Pak. Kok kapak nih? Lek wis kelompok tak bok. Kuwi jenenge ora mensejahtera. Saya bakar semangatnya untuk melestarikan budaya Indonesia. Sosok pemimpin atau kandidat yang akan mencalonkan sebelum lenggah atau menjadi pemimpin pasti punya bekal program, misi dan visi. Paling tidak pokok. Kebutuhan pokok masyarakat ini, sekarang itu berontak. Iki lho. Sik to, sadurunge awak ngomong sik tak candet Mas. Nggih. Sesuk-sesuk lek wayangan neh utawa lek ndagel neh ora susah menjatuhkan karo temannya. Ya privasi. Iki mau, lho kuwi privasi no. Nggih, nggih. Padha karo awakmu ngelokne aku ndak dadi wakil bupati. Kuwi payo padha karo dudone aib jenengan, Pak. Oh, kelemahan saya, junjung awake dhewe. Sing ngomong aib sapa? Lho ya aku ngono kok. Lho ning TV lho beritane wis kondang kok ndi-ndi. Kalau aib itu masalah keluarga njenengan itu privasi. Tapi lek wis ning gone publik, cara umum. Wong kuwi wis 5 tahun yang lalu. Tapi kan tak eling nih. Ora usah kok eling nih. Aja nyalok nenek. Wong wis ra ndi apa-apa. Kudune nek ra ndi apa-apa ki lho. Masih Mas. Saya menjadi penengah penjenengan. Jenengan biyen piye? Misi visimu apa kalau menjadi kepala daerah? Ya mensejahterakan warga masyarakat, menjadikan Tulungagung lebih maju dan lebih baik. Secara spesifik? Apa kuwi? Tegese apa? Spesifik iki hotel Surabaya spesifik.
infrastruktur apa-apa ngono. Loh, iya no. Pendidikan apa kesehatan? Loh, saya punya gagasan dan penemu, Mas. Napa? Saya adakan pos-pos tersendiri. Alah-alah, isine mek mbok pos, isine mek digo cangkruk remi domino. Ya bener, iki tanggane roh kabeh. Sik nek sampean jajal program sih belum sampean melangkah. Jajal umpama awakmu. Kalau saya menjadi dewan ke depannya, ini saya mempunyai visi dan visi. Ini mempunyai program yang saya utamakan adalah kepentingan masyarakat, kebutuhan pokok. Wah, apa umpamane? Sandang pang, kebutuhan pokok iya panganan. Oh. Beras, lengo, endok, gula. Dan gula, dan semuanya. Umpamane beras? Beras ki sing biasane koi sak kilo, biasane pitulah sewu lah sewu. Oh. So, mbien aku dadi pemerintah daerah, dadi DPR, kita tak gaya regone sewu pitu seket. Wah. Beras ya mas? Sing maune regane piro? Iya loh pak. Pitulah barang, pitulah sewu tak gaya sewu pitu seket. Kok mudune gratis mas? Ngawur ayo. Gula. Mementingkan kepentingan masyarakat. Umpamane gula? Gula sekilo piro? Wolong ewu. So, mbien aku dadi dewan, kita gaya sewu rong atau seket. Poh. Berarti lah ini dati tenang. Iya lho pak. Endoknya 15. Endok 15 sewu, 20 sewu sokolo. Kuih tak gaya sekilo. Kuih tak gaya sewu, telu seket. Endok. Karena itu protein. Penting itu. Beras iso dati. Sewa kue mau. Sewa mangan terus. Sewa telu seket. Endok dati. Sewa telu seket. Ibat gula mau. Sewa rong atau seket. Gua micin uyah. Micin uyah. Sing biasanya sak plastik dulu. Rong ewu. Kuih sobenya aku dati dewan. Tak gaya 35 ewu. Tapi raimbang larang puyai karo berasnya ini piye. Tinggu nambelin dok karo gula ini mau nanti. Kenteng loh gue. Gue rasa. Lu maksa kamu jaga ini. Mas. Gue aku yang rasa gendok ya lu dok. Iki apa edw ini? Apa edw ini nyampok? Saya mas. Programku beli pun. Apa itu? Wis gak ada program itu apa? Duh program keluar ini pun. Sebenernya coblosan partai ini Hanuman. Tuh, ini logo ini. Ya kuwi nyilih contongmu ae to iso. Kowe iki kulo sewu Mas Eko nggih. Janipun niki ming bledhek tok. Gludhuk tanpa udan nggih niki. Nek kita iso keminter sok wawasan iki janipun cethek niki pemikirane. Mosok ta, Mas? Halah diaturi kok penyen mboten picados. Pripun umpama? Seksi jenengan. Pak Lurah namine sinten? Pak Fandi. Kulo tak takok sithik men. Niki simpel. Aku takon sampean. Lek tekok sing alisan iman-iman utek lek mikir. Ya. Ya Allah. Aku wis mbawa klambi pink ini ya wis melindi aku. Sing legah namine sinten Pak Lurah? Pak Pandi kopone jane iki. Lajure ne, penak iki takonku. Aku takon rangel-angel. Oke. Kowe jawab opo wae entuk. Terserah lehmu jawab opo wae boleh. Tapi aja sampe jawabanmu nganti ora. Nek nganti kowe jawab ora tak gibeng sirahmu tenan kowe. Tenanan iki. Ben ketok nek kowe pinter tenan. Oke. Kowe jawab apa wae bebas. Oke. Tidak ada masalah. Oke. Ning aja sampe jawab ora. Ya. Sah ya. Sah. Seksi penjelasan iki, Pak. Seksi. Pak Lurah namine sini. Pak Pandi. Dek ini iki bar tuku montor. Wis roh aku. Anyar. Anyar seksine aku kuwi yo. Kredit. Cash Pak Lurah kredit. Lho ya. Pak Effendi lak bar tuku montor. Montor. Lah, krungu-krungu Mas Eko, montore hilang. Montore hilang niku. Pak Effendi montore hilang. Lah, jarene sing ning omah awakmu. Lah montore hilang ki sing jupuk apa awakmu? Loh. Ora. Loh, piye iki? Loh, lah iya to. Lah iya. Kenal Pak Lurah? Kenal. Pak Lurah coba. Pak Effendi. Dengi bar tuku montor. Alhamdulillah ya iso. Lah, kok ndelalah itu rong dino montor ilang Pak Eko. Lah jare iki sing ning kono ki mik jo kluthuk. Aku ning omahe aku. Lah iya berarti sing nyolong awakmu. Ora. Lho, ora. Do aja jawab ora sing ning kono. Lah ya ora. Lah iya kok iso. Ngono lho, kowe ngerti apa ora? Ora. Lah iya. Jawabmu bebas apa-apa. Iya aku kok. Oh, berarti kowe maling. Ora. Lah iya. Kocelok aja lho. Lah iya aku takon to. Mbak Lurah Pendik. Roro tuku motor. Nah, kok motornya hilang? Lah iya. Lah sini kono jare sampean. Aku sampean ponjipo. Ora. Lah iya ngono ngekel ta. Iya aku. Lho berarti maling. Ora. Lho.
Jawa, jawa. Ojo jawab pora. Wiki kok. Kowe tanggoku to? Lah iya. Balure sapa? Pak Fendi. Batuku montor. Wis ngerti. Montore ilang kok. Lah rusakne mbok kuwi diwangi to. Lho iya ya. Nasi pelek kaya ngono ora diwangi goleki mbok piye kono. Lho kok kok ngono sak. Entar dilaporne polisi. Wis dilaporne dari sinema awakmu. Eh? Sinema awakmu. Lah kowe poro? Lah aku roh. Sing jipok sapa? Ya mbuh. Lho, gak ngerti apa ora? Ora. Lah kok nuduh aku sampe namu dhewe. Pe ngerti apa ora? Ora. Lah kok nuduh aku? Heh? Lho, jeneng kono ki sapa? Aku kok. Lho, berarti sing nyolong kowe? Iya. Lho, berarti maling. Pe ngerti apa ora? Ya ampun iki. Kok muni ora ya ta kok kepuk. Lho pasti ora. Sapuk cangkemmu kok. Wes Ben. Berdarah gitu. Ben. Kang pisan ali bosok lah kowe. Wes jenenge ngono kuwi ora trimo kowe ngono kuwi. Wong kok iki acarane iki apa? Lho acarane iki tasakuran PTSL. PTSL Pak, wis tasangel-angel Pak. Wong wis di sertifikat ora? Duwe. Duwe. Nang omah. Nang omah. Mbok gadekne ora? Neng omah. Lah yo mbok gadekne apa ora? Neng omah. Lho, enek. Enek. Lah tak sile entuk apa ora? Yo sile entuk apa, Pak. Kok tunduk nek aku. Ngene, Pak. Yo, PTSL niku wis ngomong menerima sertifikat baru, Pak. Heeh, pendaftaran tanah sistematis ya, langsung lengkap, lengkap. Lengkap. Dadi wis rasa kesuwen. Iki saya menghimbau terhadap masyarakat yang sudah menerima sertifikat, rasa kesuwen dan digadek nih. Hei, gadeke iki yen duwe tujuan pengembangan sertifikat tuh karena diadakan prona, dionokke pengesahan apa kuwi mau sertifikat secara langsung PTSL kuwi mau. Lengkap. Lah iki pampriye iki tujuannya apa to ben berkembang perekonomian masyarakat. Kowe ra mudeng karena sertifikat itu mempunyai arti utawa makna itu sesuai dengan apa yang menjadi makna tersebut, Pak. Coba jajar. Wah, sertifikat. Sertifikat. Apa maknanya? Sertifikat itu ada 4 suku kata. Sertifikat. Oh. Ser itu serahkan. Ser itu serahkan terhadap bank BRI atau bank Jatim. Sertifikat. Ser itu serahkan kepada bank Jatim atau BRI. Tidak akan mungkin anggaran itu turun karena tidak sesuai dengan panjang dan luas tanah tersebut. Oh iya. Dinae kudu pas. Kudu pas. Petani kudu sesuai. Fix pasti akan fix dan deal terhadap deal bank itu akan deal karena sertifikat itu ada sebagai bukti sebagai jaminan. Oh iya. Mesti deal Pak. Mesti cair ya? Mesti cair. Cut. Katakan alhamdulillah karena uang itu sudah turun. Oh iya iya. Tegese duit ini mudun aja dinggo reno-reno tapi manfaatkanlah untuk usaha agar duit saka sertifikat itu akan berkembang. Oh jadi duit wis mbok tambah ya? Wis. Ora mbok ki reno-reno. Yo tak gurno-rno. Ora wani jawab kok, Cok. Pak Wandi, Pak. Ning krana sahipun, Mas. Nggih. Kersanipun Abdul, Pak Afendi menika lak yaenipun luar biasa. Nggih. Budaya sanget. Nggih, nggih. Mula gandeng dalu menika seneng-seneng mujudke syukur. Nggih, Pak. Mbok ngiya kalau beliaunya itu renan penggalih kersa tindak. Monggo, monggo. Kapan hari ngapunten mboten iso jagongi. Niki malam minggu Pak, dan saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih terhadap warga Kanigoro. Kelas diangkringan Pak Tingriku. Wah hebat banget Mas. Malam minggu niku jan bek mlane kulo rodok telat Pak, ning ngiwangi jan masalah. Kulo niku kula ngumpul oleh sawape wong Kanigoro angkringan kulo laris ra mung Pak. Nggih. Ini iki sedina no sundukmu ki entek pira? Aku biasanya sundukan. Sak sore tok niki. Sore tok ki sego ya. Nggih. Sego tok ki entek lek 5000 bungkus iki mau. Sak sore tok. Sore tok iki. Buka jam 5 nanti jam 12 iki. Iya, mau. Sego niku kalau beras niku meh 3 kintal niku. Iki sak bukaan malam Minggu tok iki ya. Malam Minggu rame kok rame. Antrine iki, Mang. Antrine Pak. Niku wae kok mriki sampai ke perapatan 15. Iya. Panjer rame banget kok, Mas. Saestu. Anu sundukan, Mas. Ndok. Ndok buyuh niku wae. Sampai Blitar ku kentan stok. Uyuh ruwah yang ndok tak plotot niku. Sangkeran. Usus Mas. Usus niku sampe kentian stok usus Pak. Niku pitik kula brodol ususe niku. Endas pitik kula bacem niku. Ngantek kentian endas niku sing kula bacem ndas trek niku.
kowe iki nyapuran ndase bojomu bareng. Mbok nggih mangsane. Pak Fendi diatur tidak. Nggih, monggo. Ya, monggo, Mbak Lurah. Nggih. Wonten wekdal ingkang prayogi. Mohon izin, Mbak Lurah. Mohon izin, mohon izin. Moga-moga rokok masuk genter. Awakmu yang dua kok iso mimik. Lah kene lagi itu. Alhamdulillah. Diagem mamon anu Pak Lurah. Nggih. Beliaunya itu ahli olah pelolah ragawan, Mas. Nggih. Dados atlet voli itu nggih. Gus Lurah niki. Alhamdulillah. Sehat nggih, Gus? Alhamdulillah. Amin. Dangu mboten panggih, siap sehat. Terakhir ketemu 2019 ya. 2019 lajeng dipun paringi ridho dalu menika saged panjenengan panggihaken kalih Mas Eko. Alhamdulillah. Wis donga kula panjenengan tetep gangsar anggenipun lenggah ngasta wonten ing kapranatanipun desa. Muga-muga mboten wonten ing kelurahan desa minggahipun wonten ing kapamrintahan kabupaten ing mangkinipun. Amin amin. Nggih. Memang malam hari ini itu bagi kami, saya khususnya itu luar biasa. Memang Kanigoro belum pernah wayang kulit. Sing nanggap Pak Lurah ya, curung nanti. Tapi senanggap warga biasa pun sering. Sampun sering, mau sama sugus. Nah, senanggap Pak Lurah dan perangkat kelurahan ini baru pertama kali. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk kelurahan. Memang tujuan saya itu sebenarnya untuk menghidupkan Kanigoro sebagai ibu kota Kabupaten Blitar. Iya. Supaya Kanigoro benar-benar urip dan guyub. Amin. Ini salah satunya dengan pagelaran wayang kulit untuk mempersatukan semua masyarakat Kanigoro. Alhamdulillah. Kunci nenek ngeten iki iso ketok gumlegaring panggung niko dasar pundhasinipun pancen guyub rukun. Yep. Muspro mawi piyai sak meten beten guyub longko yen ajeng gelar kados mekaten niko. Biasane Kanigoro niku nek wayang sepi Pak niki ruamin ra wong. Alhamdulillah. Niki maneman nek panggunge diundang dibedoti, ndang diuculi, niki yen iso telung dino no pripun telung dino. Ya sing sopek lurahe no telung dino pedot. Sampeyan dadi lurah ki rumangsamu apa segampang itu? Kuwi kok. Mikir beberapa warga masyarakat dijadikan satu ada berapa kakak? Ada berapa warga? Terus saiki sampean njaluk telung dino. Mbak Lurah ora mikir sampean mikir PTSL barang kuwi wae abot. Ning alhamdulillah bisa terrealisasi itu karena puji syukur yang luar biasa. Ngono lho. Kok malah njaluk telung dino. Aku nyawang Mas Luteh kudu guyu. Pun mleh kok jenengan guyu mlok kok wegah amper bendino lak niku to. Aja meneh kok jenengan kul dhewe ngocoke gila. Wong niku riyen ajeng lahir ngoten ibu nujane wis moh ndelok lho. Udah metu karepe dhewe tapi ini langka lho. Loh langka? Lalu sudah 1 tahun ke surit. Lah monggo toh nek jalan ngersaki damel cem-ceman. Saya tangan dikannya pripun Mbak Lurah. Langka pripun. Jadi, bukan hati ngecek dus. Langka kok, saya urip lho pripun. Ya makanya sampe ini lucu, tapi Pak, hatinya api. Iso menghibur masyarakat Kanigoro khususnya. Lah hatinya rapi, raso ngibur wong Kanigoro. Iso ngibur kabeh, tapi keluarga Claudia sini wis murat marit Pak. Kok ngono ya? Niki riyen sekolah dagel niku kurbane sak nyawa lho Gus. Niki sekolah dagel riyen dikuliahne mah. Karepe yo ben dadi insinyur apa dadi apa ngono. Malah sekolah dagel. Mosok kali mbah niku dites tok. Ayo dagel kono nek panjen lucu tenan.
Niki nduwagel ngomong enten rong jam mbah mboten guyu. Mboten guyu mbah kula. Piye bablas? Mboten, tapi teng sekolah kanca kula ndang guyu kabeh. Roh ndelok rapotku ni kanca kula ndang guyu kabeh. Lha kula. Mergo lucumu kuwi. Mergo rapotku elek. Ora kok guyu. Ono. Mbah, enten mbah. Niki Mbah Lurah. Niki Mbah Lurah. Mas Lurah no nyabot to. Mas Lurah niki. Sik nom. Lho, contohan. Kowe tak pancal tenan nek bakal ngomong. Asem iki. Demu bolak-balik ngono iki awake dhewe sebagai kanca tutupen, eleke kanca tutupen ngono. Tak buka ben awakmu ora baleni neh. Lah iki aku arepe toto-toto mencalonkan lagi kok. Ragatmu apa? Wis loro arep balura. Ya anu diidungane wae kok iki. Sepenting sampean sehat, iso dadi duta budaya, Pak. Marai ngeten iki, Gus. Sing beten kumpul kalih ahli-ahli pakar politik ngeten iki. Apa terus wong nyalonke kuwi kudu gawe duit. Lurah kuwi nek cara kepemimpinane apik, gelem srawung, gelem ngayomi masyarakate, diunggahne dhewe tanpa ragat, pret. Saiki ya enek ngene ne. Alah-alah. Apa ada apa-apane. Otome disawang ta. Tapi ya pancen bener, iki Mas Jokulri mungkin jarang berpolitik. Aku wingi karo Bulurah ning nangkringane sampeyan. Aku ngaku koncone sampeyan. Salam kanggo Mas Jokulto. Nyen sinten? Kulo rencange akrab. Lah kok ora digratisi to? Lho iya ta. Iki kan tau politik berarti ora digratisi. Pikirku digratisi, mergane koncone akrab. Ora digratisi panggah bayar. Kok gak bayar, tak kon bayar. Wong akrab kanca kulo tak omong yo. Kan mesti aku nanggap bolak-balik. Ada CCTV-ne to? Nggih. Oke, Mbak Lurah sekok ya, langsung omongan oke, sing dhuwur kayak kon bayar kayak aku. Terus tak rusak sih jadi. Ya Allah. Bayar kayak, kayak sugih kayak aku. Masya Allah gitu. Amin amin. Soalnya hutang kayak aku. Layak. Kayak Lurah kan digorok kayak aku. Layak no to Gus. Kulo nu angger sak niki nek liwat mriki dijak mampir ngri kuwe karepe. Lah kok ngerti kulo niki? Angger tanggapan sing tuk job niki. Kulo nggih ngoten. Eh, aku dingi manapa ae. Jadi kulo nu nek ikur job niki, sing motong nggih niki. Dipotong panganane. Niki kanibal niki. Mboten talan, karone mentalan. Gus, ngeten alhamdulillah. Dalu niki pokoknya mujudke syukur nih Pak Eko. Nggih. Warga masyarakat Kanigoro sudah menerima sertifikat. Berat jumlahnya pinten Gus? 800 pendaftarnya itu 866 berkas. Atau bidang. Cuman yang sudah yang disahkan. Kita bagikan yang diberikan oleh BPN pada malam hari ini sebanyak 15 simbolis. Nanti insya Allah dalam jumlah banyak ratusan akan dilaksanakan di Desember atau awal tahun 2024. Semoga bisa terlaksana dengan lancar. Amin. Ini tentunya program sertifikat murah ini program strategis nasionalnya Pak Jokowi. Jadi kita semua kepala desa yang hadir ada Pak Lurah Gaprang, Pak Lurah Sawantar, Pak Lurah Kuningan, Matur Nuwun, Samudrawuh. Semuanya sama melaksanakan PTSL. Jadi ini perintah dari pusat, dari Pak Presiden, warga dipermudah ngurus sertifikat dengan biaya yang sudah di tentukan. Okay. Semoga sertifikatnya bermanfaat dan dijaga dengan amin. Baik. Lek kula riyen anu Pak Lurah. Anu jaman sik corona riyen kula jaman ning desa kula mboten wantun napa. Wedi. Jaman semanten medeni mergane mungkin belum ada aturan dari medeni tenan kok. Kancaku wis mbok perjuangne mek lemahmu dhewe no mbiyen. Lah dhewe lemahe tanggane pegah tambel. Ngeten Pak Lurah iki kula kula niku kan cangkruk teng parkiran ngoten niku. Ini ada unek-unek dari masyarakat khususnya niki ketek-ketek niki tadi. Ketek apa? Ketek cakul-cakul, cakul. Jenengan niku pun ditresnani marga masyarakat Kanigoro. Jadi muga-muga aja kesusu pindah nek Kanigoro dhisik ben utuk suwi ngoten nggih. Nggih. Insyaallah, insyaallah. Nggih, mudah-mudahan seperti itu. Sebab nek jenengan mungkin teng riki terus senimane ya seneng, wargane masyarakat ya seneng. Soalnya jenengan penanggap sejati to, Mas. Insya Allah, sampai orang yang mulai sih ya. Sampai orang yang mulai kepotong COVID 2020. Oke. Nah makanya sing duit COVID terang tahun kok pengen ini aja yang dijol nih. Iya. Oke. Terima kasih Mbak Lurah. Mbak Lurah ini kan sing ditimbali Mbak Probor ini kali Mbak Lusi. Kok aja menang Mbak? Mbak. Ini Mbak Lusi Brahma dan Mbak Probor ini pernah ketemu tapi sudah lama. 2000 berapa ya? 2015 ya? 2015. Mas, aku saya jadi ajudane Pak Bupati zaman dulu. Okay, betul. Pak ajudane Pak Eri. Beliau ini sering ke Blitar, sering menghibur masyarakat Blitar. Sekarang kita bawa ke Kanigoro. Ben menghibur warga Kanigoro. Terima kasih, Mas Lurah. Ganti ya, aku mesti diumbah ya, Mbak Lusi. Terus, sing ngatek wong itu adis ra kangge kuwi.
dalam nggih pun batin dari sama jejeran dari postur rada rene iki jejer ah di sawang kono malah kaya Mbak Lurah arepe dodol tremos bisa bunder-bunder ndek nek ade sik cilik-cilik iso apik iso bunder-bunder iso lho kan pancen niki Bapak Lurah Mas Lurah ini kan berawal dari ajudan sih. Berawal pendidikannya mesti STPDN, makanya nanti wah gitu lah, ngabar lurah, iso neng sekcam, langsung camat, bener omong struktur dan tadi prosesnya proses, ke situ. Nah, jadi kira-kira kepala dinas, alhamdulillah. Jadi dalu niki, loh gitu, sing rawuh kathah to, nderek ndongaaken kariripun Bapak Lurah. Amin. Pokoknya nek pawane ngeten iki pawan, anu lah, wong sing diajeni, wong sing riayi. Pokoke nun sewu. Enek unen-unen. Apa? Menyangkali jo nyangking timbo wayah magrib budhal sembayang. Iya, iya. Iki lho. Utawa wayah magrib budhal sembayang menyangkali jo nyangking timbo. Mumpung si urip ndang-ndango sregep nanggap wayang sok nek mati ben munggah swarga. Amin. Amin amin. Kuwi omongane wong sing kurang anggaran. Makasih. Mas, jadi kesenangan Mas Ray itu kan beda-beda. Enek sing seneng karnaval, enek seneng song, enek sing seneng apa ngaran iki? Wayang kulit. Jadulan. Jadi memang tugas kami, saya, Pak Carik dan semua perangkat itu menghibur masyarakat Kanigoro yang heterogen ini dengan berbagai macam hiburan. Alhamdulillah. Karnaval-karnaval, sing seneng baris-baris, sing seneng senson, iki ganti wayang kulit. Alhamdulillah. Tentunya dalam rangka nguri-nguri budaya masyarakat. Siap. Amin. Tetap dibulatkan dengan kasanah budaya gitu. Betul. Ya, ya. Badhe ngersake nembang nopo, Gus Lurah? Nyanyi. Sewu to. Ngeten Mas Lurah, nuwun sewu Mas Lurah. Nggih, Mbak Propo. Biasanya di panggung ada 3 kriteria. Ah. Setunggal joget, nomor 2 nembang, nomor 3 saweran. Praborini sampean ki matur koyo ngono aja ngono kuwi to nduk. Peh, aku ngene iki ngisin-ngisini to kowe. Kowe kan pun aku dikira aku sing ngajani to ngono kuwi. Mboten ngapunten lho. Mboten wonten klentunipun. Ngene kula tengahi. Praborini. Iya. Itu boleh kamu ungkapkan, tapi ini ngarepku aja. Mbak Lucy, itu boleh sampean sampaikan, tapi ini ngarepku aja. Loh, tapi kan aku ngomong real, Mas. Real, tapi non sewu. Ngeten, Pak. Awak dihuku. Niki non sewu menawi jenengan beli nyawer niku 200-an, Pak. Terus. Ya ta, ya ta. Ya, Kak. Hei, hei, sik, sik. Hop, hop, hop. Hei. Alah, apa jalan bagian? Bung, Pak. Panggung ini nane dalang. Terus neng kene bodo ngatung jalo ngisin-ngisini. Kuwi lho. Ora usah dijaluki lek Gus Lurah ki sadar mesti maringi, ngono. Dadi aja bodo njaluk ngentenono lek maringi. Boten-boten. Ora, wis tak siapne. Lek kon joget aku ora iso, tapi lek kon nyawer insyaallah sik iso. Nyanyi njaluk. Lek nyanyi yo ndang bateri Mbak Lucia Mbak Propori ini. Nggih, leres niku njoget iki kesel dengan. Aku biasanya wis nyanyi Mas Klitik Klutuk lho apa? Aku kowe tau terus. SM guyumu? Wis tau. Sik iki sing rong tau jam 12. Magadir, magadir. Oh, magadir. Jam 12. Jam 12. Jam 12. Oke, Bang Dan, Pak ya. Oh, iki semare soalnya Pak Heri Nugro. Sing marahi. Oke. Adewe jajar Pak Lurah kok kono kaya pembantune. Cung kok ora kok perkara pembantune tante. Awak dhewe teko don masalah lah kok kaya sempol. Lah iso. Lah Mas Lurah. Pengki ngono kuwi kudune nek sadar diri, sadar posisi. Nek wis ngrumangsani gemuk, contone iki lho. Bojone dengi dioperasi. Ganti sumsum. Sumsume wong wedok sing lemuhe disedotne ning Surabaya wingi. Terus diganti sumsume wong lanang. Delalah pas ganti lampune mati. Sing sitok mlebu, sing sitok ora mlebu. Akhire kene sumsume wong lanang, kene sumsume ning wong wedok. Terus bojomu lek bareng nguyuh lah kok sitok kadek sitok linggung. Ayo, jam balas Mas ya, jam balas, jam balas. Monggo Mas Lurah. Sampai lagi Mbak ya. Wah, maca teks soalnya rapal. Iya. Bebas lagi. Nyung Gus Mahathir. Iya. Semua wadah di Indonesia. Tepuk tangan untuk Mbak Lurah. Hebat. Jas. Ancan kangelan tenan duk duet karo dhuwur. Suwene. Jangan terus.
kandhani kok lo ngaku elek nuwun sewu kula lek madhep jenengan iku ngedhep kesok ae kencengane maksude kencengane nggih paten yo wong iki stekane to Mas. Wit ki nek disetek kae stekane apik wite mesti dadene ya apik. Oh kaya awake dhewe kan kurang rabuk to. Lah kok gak kan rabuk. Ya mosok Mas Lurah dirabuk. Nggih Pak Lurah matur sembah nuwun. Ya matur sanget. Saya terima kasih. Matur nuwun sudah rawuh ke Kanigoro. Pak Lusi Brahman, Pak Praburini, Mas Dede Kludruk dan tentunya Sumanti matur nuwun. Ya matur nuwun. Nggih terima kasih. Mohon warga Kanigoro dihibur sampai nanti pagi. Amin. Terima kasih. Matur nuwun. Jangan lagi tepuk tangan kagem. Aku tak nyamer. Lu satu jadi nyamer. Nyanyikan wes derek nyamer. Manut. Wes Pak Lurah sudah turun, ya tahu saka panggung. Saiki Mbak Lusi karo Jeng Probor ini bagiannya Mas Lutuk karo Mas Kriti. Siap, siap. Mas Jalang betul kersake. Kulo tak nonton mawon. Lah nek nonton gawe blangkon. Nonton yo ning kono lenggah. Ya sutradara. Umpama awake dhewe nembang-nembang apa? Nggih. Umpama awake dhewe gawe ludrukan-ludrukan apa? Umpama ketoprakan-ketoprakan apa? Pasangane niki? Heeh. Nuwun sewu Om Eko. Piye? Mas Lurah sampun mandhap kula kok mboten kolu kali Mas Kluthuk. Kowe nek ora kolu mara ning Ponorogo tak paringi racikan pil khusus kae. Pil mentalan nyawa. Piye nek ya apa? Menurut sampean sebagai seorang wanita normal gak koyo ngono? Ya sangat-sangat normal ber mersani Pak Lurah to cahyane. Ngemucah ya sumunar piar-piar-piar berwibawa. Berwibawa. Bernyawang iki. Ngemunana. Bocah-bocah kok nyepelekne aku to. Ora. Jajal anu Duk. Bruntang sih. Ora. Dudono wajahmu sing tertampan kaya ngopo? Sing yo siki paling ganteng. Fosa terus sing terbagus napa? Madhep rono no, madhep cak kong loro no. Ala-ala nuwun sewu ngraine Mas Kluthuk kados fosil ngoten. Fosil opo iku ndelok. Ngene anu sing apik sapa-sapa sing gelem aku sing ngono. Ya ngene lho Nduk, wong nyawang ala kuwi mergo ora seneng. Kita omongi tenan. Barang elek. Ya toh, nek diopeni. Saya suwi dadi barang antik. Antik, ngono lho. Nek wis dadi barang antik regane larang. Sik contone. Lho, sepeda biyen saiki wis beda. Beda. Nek diopeni sepeda kuno nganti saiki iso dadi barang antik. Larang. Antik. Tur regane didol mesti larang. Nah, lho iki omah, omah mbiyen saiki didol ya larang, mergo dadi antik. Barang antik. Menungso mbiyen saiki mu lho, tanggoku setruk. Ora antik to. Antike piye? Lho antike langsung mlaku. Sik, lek upama sepeda motor to di, sik iso didandani, diganti cete, terus dilus bane, terus iki arep diganti apa? Nih lek wis koyo ngene iki. Mbak, Mbak, ngeten lho. Mbak Lusi. Wis to. Ngene, sampean nyawang aku rodok suwi. Rodok suwi aja mergo diluk, sampean nyawang aku kita elek mergo diluk. Kurang katam. Kurang katam, kurang suwi. Terus lek nyawang suwi. Lek suwi engko to. Muka-muka. Ora, umpama nembang nembang apa? Umpama. Yo saiki. Padha nyambut gawe ne. Yen kula juga trapenak, Mbak Lusi nembang, Mas Kluthuk pegang alat musik. Kakak, anu, pelamen-pelamen aku wis. Pelamen jadi gawe anu wae no. Sampean anu semakin prihatin. Dipenak terus sampean dadi rol. Dadi apa kae jenenge? Roll on. Sultan Hadi. Roll on ku go kelak. Peran utama kuwi lho. Hadi Wijaya ya. Hadi Wijaya. Semakin prihatin. Oh anu.
Iya, iya, iya. Nah iya, kono semakin prihatin, terus kono Sultan Adiwijaya. Denginane semakin prihatin ketemu karo Agung Darmo. Ini, sampean kok kene. Lah sampean apa? Aku tak dadi sing noto wae. Oh, iya. Aku tak ngalah karo iki. Iki bengi kan didelok wong akeh. Iya, nih. Penggemar man akeh. Okay, gitu, dadi peran utama sih, Dek. Iya, iya. Semakin prihatin. Engko nek wis tindake Kanjeng Sultan. Hadirin. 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 Ya. Sultan Hadiwijaya kok iso hadirin nyapuk. Terus oh, iya. Sampean kok terus iya, kene. Hmm. Iki kok capek arepe marane ning gone Kanjeng Kalinyaman. Kalinyaman. Oh. Kono jajak. Turuk. Turuk. Nek pun ngeriko metu, jenengan terus melaku. Teplek, teplek, teplek. Gue nek wis ngarepe. Sultan Hadiwijaya lenggah. Terus langsung plek. Ya, Gusti. Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan. Sak rawuh panjenengan. Kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk. Siap. Ihi, ihi. Ihi. Kulo ana ihi ihi nah, lho. Kok terus lambene ngesot dicokot. Apa lah ya. Nah, jajal ya. Aku pernah boh kok tak. Aku dak. Aku dak gelane sak urunge kowe teko ngomongi kese. Oh iya. Waduh. Kanjeng Sultan rene. Wah. Engko yen wis Kanjeng Sultan rene, nggih. Sampeyan rayu. Mergo yen Kanjeng Sultan yen wis dirayu, mapral penggalihe mesti sampean didadekke abdi kinasih ana ing kadipaten. Nggih, sinten ya Gusti? Aja lali. Kanjeng Sultan, sak rawuh panjenengan kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk. Ihi. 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 Apa? Bar kuwi wirane terus ditarik, sret. Sret. Wiran iki lho ditata. Terus ditarik. Wirane sapa? Heh? Sing ditarik wirane sapa? Juru kunci Kanigoro. Ya wirane iki lho. Oh, ditarik. Jenengan kan sutradara. Kanjeng Sultan rawuh. Wah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Iki apa bener semakin prihatin? Nggih, leres. Iki sesuk dina Minggu wayahe asok mekar. Dadi serius, serius. Guyon ae. Serius, serius. Sultan kok. Gagah. Gagah. Eh. Gagah. Dodone dibuka. Dodoi karo kene simetris. Songe ngene tengengen nih. Selaku lho, sapa kae? Lho. Teplek, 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 teplek. Kanjeng Sultan. Bareng-bareng. Kanjeng Sultan ngaturaken sembah. Oke, mulai omong, boleh, boleh. Ya. Kanjeng Sultan ngaturaken sembah bekti kula mugi kanjeng.
Alda. Kong. Ojo kakean tuk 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 tuk. Iki sik omong-omong alon tuk tak tuk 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 tak tuk tuk. Lho, jare iki kok nabuh pentungan. Tapi lek ngomong dialog harus berhenti. Waduh, jenengan niku pelanggaran kok, Pak, Pak. Piye to kok ndek enek penerku kok. Jenengan madhep mriku mawon. Kok mau kok pengen salah. Lho kene omong tuk, ini omong tuk. Lah sing tuwang nabuh kentungan. Jenengan sampeyan ki dalang kok bakul bakso. Kita jembok seneni wong tua ki ora ngerti kok. Kok rumangsaku kok jeneng. Kok inggih sabar Kanjeng Sultan. Sampun dukoke mawon to Kanjeng. Hei, kok sarek. Omonganmu ora ngono kuwi kok ana balenono Kanjeng Sultan ora seneng ngono. Wah, kena cempol. Kira tak dure tak wali. Ya. Plek. Bokongmu rada. Iya, iya, iya. Bokongmu rada di. Iya. Rada di weh-wehne. Heeh. Plek. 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 Nah, ngono. Plek terus lagi. Kanjeng Sultan, sak rawuh panjenengan kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk. Ala ben sing wedok. Kene iki nyontone yang njaluk sing wedok. Nyawangku ngene gila. Bareng cocokan nduk, cocokan dhuwur. Bareng, lakune bareng lho jajan. Mundur nyambe gak gelem mundur. Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan. Nyambe yo nyokot gigi. Dak rajane siap. Nah, jejer bareng. Bapak-bapak, ibu-ibu, sinteng lepas badhe tumbas mentok. Makumu bareng kok ana jejer loro kiwa tengen ngene lho, Mbak. Malah godal gadul. Ayo sing seksi. Awas, teple. Teplek, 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 lunggu, walah wedok ayo, ayo semper kabeh. Bareng masa, ngomong. Masa pemainnya kedobrak nih setruk. Kanjeng Sultan. Ada yang. Sarawuh panjenengan. Sarawuh panjenengan ngaturaken sembah bakti kula kanjeng. Loh. Kanjeng Sultan. Sak rawuh panjenengan. Sak rawuh. Sek. Kang padha urung jamu lho iki. Aku mbok. Gagah to dipati lah. Ya pideksa kaya raja to. Oh iya iya iya. Iya iya. Iya iya Semang. Jenengmu sapa Cahayu? Kula Semang. Kula Semang. Banjur sing sitok. Sing sitok. Semangkin nak semampir dia ini. Harus beri semangkin. Kita ya. Saya tuh saya kopok nih. Kulo semangkin. Semampir. Kecengesan. Pak Cipok borong. Kamu mencari dia. Rum telojone kok garangan rupanya kok. Jenengmu siapa ya Cahayu? Kulo. Iya. Kulo semangkin. Sing sito. Kulo prihatin. Prihatin. Banjur. Piye kabulusanane kabare Ratu Kalinyamat Cahayu? Sedayanipun sami Kanjeng Ratu Kalinyamat. Nggih, Kalinyamat sampun mawon mawon turamuipun panjenengan lho Kanjeng. Wis suwe. Aku dengar kersakaken menawa. Mbok menawa. Monggo Kanjeng mbok pilih panjenengan. Kanjeng. Kanjeng Sultan, sarawuh panjenengan. Monggo to. Kanjeng Sultan nuwun sewu. Kanjeng Sultane ora katok. Kok pileh ngaten siram. Kok katus mundi to Kanjeng? Siram gundulmu mlocot. Lah kok Kanjeng Sultan mbok perkosa. Ampun duka hey, mengkaten to. Sing salah iki sampean kudune iki ning Dewi Ruthok iki lho wirane ora kok tur mbok bantu. Sik to Mas. Lah kan ditoto. Sik to Hop. Kulit karo suwal kok podo rupane. Menyebalek lah. Kulit. Kontras. Kuwi sing ngendi aku ya ndak ketok. Mriki lho Kanjeng. Kanjeng. Monggo. Kanjeng monggo. Kanjeng. Monggo to. Sak tindak panjenengan kula saged nderekaken lho Kanjeng. Nanging kula wau kula mirunggene panjenengan napa
mbote Kanjeng. Iki duduk mbote. Iki kula jagung bertokol dua ya. Semampir. Semakin prihatin. Semakin. Monggo Kanjeng Sul. Monggo Kanjeng Daud wonten sawah. Kula lelemet lemet. Ketoprak ayam gendeng ini. Wah ketoprak diodol-odol kue enek lo iso. Kanjeng Sultan. Wusana Sultan-Sultanan. Iki yongono, iki kiar biya-biya ini duwe pangkat. Abdi kan arep benakne jari tenawi. Lho saking sayangnya lo abdi. Sing dicekel iki lo do, wirone. Orang kata, bok batek ini. Lho kok. Nopo praktek tenjenengan. Gue bok praktek ini. Kanjeng Sultan. Minggato. Semampir, minggato kue. Tak malah kolor kumbo otot. Lipuran penggalinya Kanjeng Sultan jajah. Tembangnya nopo. Nah hewakmu sing lipur, kini Kanjeng Sultan nih. Nembang oh ya. Kentenan. Lagu ini sing rodok. Kanjeng Sultan ngesakin lagu sing pripun. Kesanipun. Lagu ini kados pundi. Lagu sing rame, sing hit. Sing hit. Sing hit. Cobi bes. Bes. Mun besipun. Lagu ini sing hit. Kanjeng Sultan dulu. Hit po bagel. Cantolan kukusan. Kanjeng Sultan lah kajen. Dicakung-cakung nih. Niku badhe sayake badhe dawa lho Kanjeng mboten dipun benakne mriki. Lho iki malah arep tak dukne kabeh. Monggo ngriki. Moh mbok perkosa aku. Manut sik to, damping ana sik. Kanjengku sing ganteng dhewe gak tau nesu. Kulit ireng goyang guyu nganti kaya aspal. Ngenteni aku kapan ngancani aku kowe pancen ayu tenang ra ana tunggale sing tak tresnani ya kowe ra ana liyane. Kita iki ya purul lho cak iki. Baru bayo peke wong karo Gus Lurah, masyaallah. Ini tenanan iki. Aja anu karo kena sing ruwet-ruwet musuh kena. Wah, awake dhewe iki wong pasangan sing ideal. Kanjeng Sultan kados luwes. Oh ya. Ayo Mas, tenanan Mas iki. Coba cene gak bener. Yen aku kangen, kangen karo seliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Jok alambek tau goni. Ngonoi lo, aku rosa ngono kui. Yen aku kangen, kangen karo seliramu. Tak les-les foto muneng dompetku. Yen pancen nisri, kue eleng aku. Ndang talio, aku kangen setengah mati. Kok lagune iki Terminal Medion Ngawi kok iso tekan Sri Minggat iki ya ngopo? Lah iya, Sri iki Minggate turune ning Terminal Medion karo Ngawi ngono lho. Bleset. Wis manut Mbak Lusi karo Mak. Mas Kluthuk, Mas Kluthuk. Dodono Mas Kluthuk Mas yo sampean koyo luwak jajal. Dodono kegigihanmu perkara alat musik. Gak iso aku. Nyanyi aku. Nyanyi iki, nyanyi.
nyanyi ini. Ngedrama kon tak pongor kon tambangan. Wis jane sinden pegali. Kok ngerti banget. Mumpung jari aku jolah kaya ngono kuwi lho. Sik ora ditekoni dhisik. Umpama sing ngedrama skluduk tembange apa Mbak Prokbo? Ikan dalam berenang. Oh, ikan dalam kolam. Ya apa? Nggih. Ya apa? Wis kuwi, sing penak kuwi. Ya wis. Ya ya kok tak kompo malah. Mbak Licin nggih, Pak. Iya, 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 siap. Pak Eko. Enggak, Mas Luduk. Mas Luduk Rika, ngapel Mas. Mas Licin apa? Lo tak nyekel sing gitar. Jadi band Kanigoro ini momentumnya biar kelihatan beda itu loh. Coba, nah. Mas Nanang, ampun legan, jangan ngijol indagel sih. Kayak belangkon kan indagel sih. Mbah Jorono, Mbah Jorono. Mbah Jorono. Ini, ngapunten, ngapunten. Tapi, kote Mas, kote Mas. Mas Kandar, Mas Jurnal Jaman sih. Mas. Ono aja ngisro ya. Iki ral, katiral. Ayo gitare jejal, jejal sih. Yo. Terus nek nirokne contong ngeten pripun ya. Ora maksudku kuwi. Yo iya. Sing ngedram Mas Kluthuk, melodine Mas Klitik. Wah, Jan. Terus ke Mas. Ya, ki aku arep njajal karo nggih. Anip, Anip, Anip. Nggih. Ya. Anip. Jaranan, jaranan, jarane. Jaranan, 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 jarane. Iki neng Pak Mundut, soko Pak Lurah Kuningan, ngersake gubuk asmoro. Ya. Aduh Pak, ane nyuwun pangapunten, menika dene saged minangkani gending gubuk asmoro Pak. Sebabe? Gubuke pun dibongkar menika. Iki ming gending. Gending. Padha maju nak cayu coba. Jugete diwarai Mas Titik ya iso. Niki pun wis nikah ya? Dereng, dereng. Oh, iki sik kuliah semester 5. Oh, alah. Si. Berarti kurang telungkas. Napa ne? Ya wolung semester. Pun ngaten, Bang. Nih, wis semester. Ayo. Balik ke teng larasipun gamelan nggih. Iya no. Iya meni. Gaya anu dok, cengkoke rada kemayu sithik. Juen ngono ya. Juen liwat. Cengkoke Cina dok, cendok Cina. Jual liwat, aku kelingan hayang. Ini mau jajah. Kupo kain, kau tangku lewang. Hei, ngotok tak susi, ngotok. Ini kedawan sih, Dek, wahai. Aduh, coba. Coba dong, bisa aja dong, coba dong. Insya Allah. Ya, letak kemayu dong. Jual liwat, aku kelingan.
Wira suara ya melu Cina to Mas. Suai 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 suai. Anu put, awakmu aja melu soalnya gak enek kesempatan untu soalnya. Karo jogetane none. Jogetane disesuaikan. Ya wira suara ne, wira suara se. Suai suai. Suai. Eh, Pak. Cina. Tuh, Pak, Kak. Suai suai. Nah. Asik. Ah, Bayu, Bayu. Cuai, cuai. Ayo. Cuai, cuai, yo. Asik. Bud, bud, jajal, bud. Aja budi, aja pokok tau. Sini lah, kok untungnya ke channel mic. Bisa apa, karena juga ini ya. Ayo. Coba, coba. You and me, what? Aku kuelingan, coba. You and me, what? Aku kuelingan. Aku kekuai, muiyuan tanggung wewe. Swai swai yo, swai swai yo. Dalangnya langsung nyauri, haong. Haong mau pak po. Si yeng. Ayo datang ya. Enggak, ya Mas. Dibukanya ke Orson. Wah, kibot. Kibot. Omamun desa gitu Orjen. Kuna Orjen ya apa kaya. Ngarani lampu eting. Ngarani sabuk setut. Wes juga tau. Ayo. Ngarani kaos kaki kasut. Nah iya iya iya. Lurah Kuningan. Ini lu cek dalu, Pak. Kau tak.
kasih matur sembah nuwun. Mas Nitik, Mas Lutuh. Niki wau sampun sawetawis dangu ngene iki gojekan geguyunan caos lelipur kalian para warga agung kelurahan Kanigoro. Mugi-mugi sak pungguripun kalis ing sambekara. Amin, amin, amin. Bobo Alfandi selaku lurah ana ing kelurahan Kanigoro kene kuat rusa sentosa le momong marga masyarakate. Amin. Nggih, napa sing panjenengan aturake Mas Gede? Ingkang baku dalem menika ingkang ngawontenaken ing adicara tasakuran anggenipun sami nampi kawontenanipun PTSL ing samangke sageta dados manfaat. Amin. Ingkang positif kagem sedaya warga masyarakat wonten ing Kanigoro, Gus. Amin. Siap. Mas Lutuh. Kula mung saged ndongakne mugi-mugi sedaya warga masyarakat Kanigoro selamat, warga masyarakat Kabupaten Blitar selamat, amin. Sing dodol selamat, amin. Seniman-seniwati selamat, tonggo teparo selamat, pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Matur sembah nuwun. Insyaallah kapan-kapan pagi malih nggih, Mas. Saya kok sembah nuwun. Nggih, nggih.